Gatot ngapa? Mbak Tatin karo Mbak Ayu ya bobote wis meh padha wae. Wis nganu kok ya apa jenenge iki kepomo uripe dadi wis ora kepiye. Ya wis ora apa-apa. Ayo arep nembang apa Mbak Tatin karo Mbak Ayu? Ya sarembuk sing kompak. Amundutan ana pirang-pirang podang kuning wis diaturake. Nggih. Engko perkara Banyuwangi dipasrahke sik iki. Sapa? Anting iki. Ya. Siap. Nggih. Banyu sing asli. Piye? Lali janjine nggih, Pak. Lali janjine ya kena. Ya. Iku napa? Oh, iki gending Banyuwangi manut. Oh ya. Sik, tak golekane sing kowe pas. Ya. Podang kuning wis. Iki ana lempitan meneh iki. Wah, jan nyenengke tenan, Biu. Yuk, petutuk. Heeh. Ora dikeke kene. Apane? Duwite. Loh. Lah iki kuasaku Iya. Le nyuwun liwat kene kok keke kowe. Kowe butuhe nyambut gawe sing apik. Nggih, bagi-bagi dong, Pak. Bagi-bagi nek wong songo ki engko nek kowe tak keki kae liyane do. Kula, Pak, mending ngono. Ha tekor. Iya. Nggih pun, Mang Pek mawon men tambah sugih. Ya rada iri bocah ya wis ora apa-apa. Ya. Pun cidane napa? Apa terserah. Lali janjine. Ya, dibawani wong loro. Ya. Nggih. Kowe sik Pak, aku sik yuk. Sik tua sik. Sing tua dalange. Malah genti akon. Iya. Ya. Sing rumangsa tuwa dhisik. Ayo jenengan tua mboten? Lho, aku ki dalange. Dalang ki akon malah genti. Iki ngandake tua kok ora ngandake dalang. Iki wit anu kok sinden kok udu dalang kok. Tua nggih Bu Pras. Nggih ta, Bu? Ya. Lan santrap Ro Prastiwi wene. Ya. Ya. Dina minggu kang ya. Tinamuni ngayah wara kowe Ya. Mong lali janjine. Ya, terus Anane pijer semaya. ganti Tatin. pinter golek alasan Tatin meneh. ngandur-ndur ngandukur Tatin meneh. kok aku terus Ah sing tuwa kok. ya tua iki sithik wae ora kakek Ora sing tuwa ki dibladhek men gak modar. Sing enom dimimi. oh ngono Heeh, ngono. ngono nek aku mati Ah piye? jenengan kok tak susul Lho, kok kualik piye? lah yang kok ya aku nyusul jenengan lho Wis ora sah, ora lah sah. ngapa ora gelem Wis. lah Aku tak menyang dhewe wis. Tak sato susul kowe mangkat to dhewe. Kowe karo aku ki duniane beda. kok beda Lah aku cetha ning swarga kowe ning neraka kok. masa sih ya ora wong dalang iki rada saru dadine nang neraka Nah nek ora saru ya ora seneng delok wayang kok. Iya. ya ora saru ning dijiki Sing dijiki kowe kuwi. nek ra jijik ya ora ana aku Kowe iki senengane ora. ayo ora Ora. Ngono dhewe kok ya. aku gak aku ngomong karo dalange saru terus sih Ayo gak omong karo aku kok melu ki lho. lah aku nek duwite arep nek omongan gah saru terus kok Ayo jenenge kuwi ora konsekuen nek duwite arep kok omongane emoh. ya nek omongan aja sing menjurus to Aku ora tau menjurus kok. Lah, Walah piye? tambah meneh iki apa jan.
Ora seneng aku nek kaya ngene wis. Pepele nggih. Ayo aja meri, ayo penake ngene iki. Apa-apa, ngono PN. Ayo, yuk. Rumah sawu kok kaya ora trima lho. Penake dadi dalang ki ngene iki. Iya. Ki engko tak lumpukke dienggo kas kanca-kanca. Lah sindene pundi? Oh, sindene ya melu kas kanca-kanca. Kowe nek butuh seragam, butuh apa-apa mung kari njaluk kas. Ya ora wingi tuku dhewe. Ah kok tenanangan tuku dhewe wong ana kas kok. Lah dalange ra ngene kok. Wah, wis ngeyel. Lah piye? Ya sesuk tak kei nek ming seragame. Iya. Kayak apa? Aku ki kurang piye karo sinden-sinden ki. Gelungan kon nukokke. Bros kon nukokke. Dipasangke ora gelem ayo wis. Ya nek pasang bros yo. Lah milih. Kasus kok. Nganti gembos, ayo. Ya. Aku wis ora Ya. Lela la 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 la. Lela le. Lali jandine Tandane awes mati.
matur suwun. Selamat bengen. Selamat bengen ki apa? Sugeng dalu. Ya aja digunakake nang kene basa Banyuwangi kok selamat bengen, selamat bengen. Iki piye Banyuwangi tus. Ayo coba nek anu apa jenenge ngaturaken sugeng dalu kagem para rawuh, sugeng pepanggihan ngono ki nek cara Banyuwangi piye? Selamat bengen dulur-dulur isun kabeh sadurunge napa kenalno aran isun Anting Lambangsih teko kutha Banyuwangi. Apik tenan iki. Nggih, ngoten niku. Berarti kono ki nek aku ingsun. Nggih. Oh, kaya ratu ya. Nggih. Lah pripun to, Pak? Nek kowe kaya kowe kok diceluk ingsun ki njur ratu iblis. Heeh. Ya, sing kendel Mbak Anting. Ya, kowe tak tuturi ya bola-bali. Ora mung modal swara apik tok. Swara apik nek mentale ora jos ya ora apik. Mental dan suara itu harus menjadi satu. Ya. Arang-arang kowe didepke penonton semene akeh iki mula kowe ben terkenal. Ya, ngono ya. Mbokmu. Dredeg aku, Pak De. Hah? Dredeg. Ndrewedeg ya apa? Ya. Ndredeg ngono wae rasa nganggo ndrewedeg ngono. Ya. Ya. Nek ten mriki umpamane enak nggih, enak banget. Nek ten mriko kan enake pol ngoten niku lho Pak De. Oh, ya berarti nggonamu kono mesti akeh kerep geger. Kok kerep geger? Manten anyar ngono anggere bengi enake pol. Ayo tanggane do mara kabeh. Iya. Ya ora mungkin. Lah iya ya. Nek ya pancen ya ciri khase kok ya Mbak Anting ya. Enake jare nek kono apa jenenge? Grambiangan ngono ya grambiangan nganggo y ngono ya. Ya nggih ngoten niku lho Pak De. Upamane kalimat apa sing nganggo y? Kathah. Upamane apa? Lah nyapa lho Pak De iki? Aku ki takon. Engko wae lho Pak De. Kok engko wae piye to? Tak nyanyi sik. Aku ki sing menang nang kene ki aku. Kok kowe kok ngenyang terus ki? Ya nggih niku wau nggih. Pamane kaya Apa? banget, iki bianget. Bianget. Nggih. Oh, berarti kata biangane saka kono. Dek radong biangane iki ya. Wong ora ngerti radong. Iya. Ya ora apa-apa. Ya. Anu, apa jenenge bawa apa jenenge iki? Banyuwangen. Banyuwangen terus tibake gerajakan, aja sambel kemangi, sing gayeng wae gerajakan. Ya. Suaramu kaya ngapa? Ya. Ya, Ting. Mamiat mayo Cangkem kok kaya suling. Piye iso? Kaya bolongane iki ditutup-tutup. Apik nak. Iya, wah masuk kowe, masuk wis. Tak tumbaske seragam besok. Ya, seragam. Sedaya. Heh? Sedaya. Seragame ibu-ibu ki duwene apa wae kowe tuku kabeh besok. Asia, Pak De. Apa? Asiap. Nggih, ngoten niku lho basa gaul niku Pak De. Krungu saka kene asu, Pak De. Siap kok as. Yo. Suarane Ya. Gending belam biangan. Ya, sip. Sesuk nek ora ndelok Pakde ya. Sinten? Waduh. Cakep. Jos. Nek nyeluk ngono kuwi tak tambahi kowe rasa kuwatir. Ora ming apa kebaya, jarik. Tumbas. Kalih sanggul. Ayo wis Bros. komplit. Oh beres wis. Rasa kuwatir.
Kalih bayar kos, Pak De. Aku bapakmu kok. Kok njur apa-apa kok njur kon bayari kabeh. Sik, kowe kurang sopan. Ngene lho. Iki mic ngene. Nyere, kowe kok mesti ngene lho. Kaya kelekmu apik-apik oh. Sirkulasi udara, Pak De. Ten mriki ae pemerintah. Sik, sirkulasi udara iki sing metu ya ming kene. Kene iki metu apane? Kok aneh-aneh ora? Lah nek ngeten iku to Pak De, ngeten kan keringetan. Heeh. Mungkin malah kosel ngeten iki nek nyanyi malah mboten sopan nggih. Ora ya, kowe ngene iki ora sopan. Nek nyekel iki nek cara Jawa ngene iki, ngene iki. Ngene iki ora sopan. Kaya apik-apik oh. Dikulinake. Nggih. Wah, anggere mengo meneh ditenono kowe. Wah, anggere mengo meneh tak buntuti ya. Ayo. Mboten. Niki lho disekseni penonton kula pun ngeten ket wau. Ayo padake ora. Kuwi nek ngene iki nek nganti klebon tangan, cek ngene iki dingenekne muni. Ki takono piyai semene. Ki tau ngene iki non sing dolanan nganggo ngene nek kemringet kae. Ngono kuwi. Ayo. Dadak tok gocek iki ngopo? Ya mboten saged Pak De pun terbiasa ngeten iki lho. Ayo aja digo, sesuk dirut. Sesuk gawa setut kae dadi maning iso ngene iki. Kok dadak digoceki mengo dhewe. Heeh. Nggih. Wah, jan wis. Aja dikulinake mengo dhewe. Iya. Ayo wis mulai wis. Lar. Iya lho iki aku Kang. Tangane ora digoceki ngono kuwi. Kabele ting slawir. Yo. Pak iku derek sing mengo lho Pak De niki. Hah? Harus ada yang mengo niki. Ya pataya aja kelek. Sikil Pak De. Wes. Iya. Lor kidul alas angker. Wah, sek suarane jane luar biasa kok. Iya, iki calon apik iki. Paton ora ngeyel wae. Om, nggih Om, ngono. Nggih Om. Sip, ora Pak De. Jenenge ora ngenomke dalange ning nuwekke dalange. Lah jenengan ajenge diceluk Om apa Pak De nggih tetep ketok tuwa lho. Kajian. Iya, mbak ya wis ngrumangsani. Sirku ki nek enek cah cilik-cilik tak kon nyeluk aku Om, ngono lho men ketok rada enom. Iya. Iya. Ayo. Pak De nyawang mriko mawon. Aku ngematke kelekmu kok. Oh iya. Kanggere mengo bandem saka kowe. Cengengesan ya. Yo. Kang. Hop. Kene ora mengo kok jarike dicincingke iki piye?
Kowe rumangsaku kok kowe iki rumangsaku sumuk ngono apa piye? Ya. Lah mungkin nek ngeten koyo kebelet tipis. Ora apa-apa kok ya. Kuwi jarikan ya wis ora bener blas. Lah pun timpuh niku lho Pak De, lah nek sinden dodoke malah kula rapi jarikane. Om. Nah, poda Pak De. Ya. Ki wis ra iso Pak De, wis ra urusan. Ngeyel suwe-suwe. Wis ra iso Pak De, wis ra urusan kok. Ya. Kang kaliwat aja megar. Ya. Ayo, Cak. Ya aduh, gayamu kok kaya ayo Cak ngono. Ngerti apa jenenge sing kendang sapa? Cak Marlik. Sapa? Cak Marlik. Cak kok nek ngarang jeneng kok sak wong urung apal karo kanca-kanca kaya munekke Cak Marlik ora. Marlik ora. Kae iki Cak Maling, udu Marlik. Ayo. Ojo takon seneng susah Tanah endah. Kok sik kowe ngene barang iki ngomong apa? Tanahe endah Gunung Kidul, Pak De. Oh iya sih, luar biasa. Gumayaring. Ya. Gumayaring. Wah, kaya suling tenan ya. Luli ngono. Taman Sarino Suwan Toro. Wah, jan welek kaya nak nyoh saking seneng-senengku tak goleke kapretan. Ana iki lho nyoh tak. Waduh, alhamdulillah jenenge wong sabar yo ngene iki. Nggo tuku seragam cacahe 7. As. Piye kowe masih kowe muni piye? Kowe muni piye? Aku ora krungu ning piagaku krungu. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Jenenge nek aku jenenge wong sadar ngono. Senes mboten kula difitnah niki. Kene bali dititip. Mboten. Lho, Mbak Tatin titip. lho aja dititip. Aja dititip ke Tatin. Tatin ki sinden ana simpan pinjam ning pinjam wae. Ora tau simpan e. Iya. Ya, wi dicelengi. Pokoke anggere suaramu apik karo Om ora Pakde. Nggih, Om. Mesti tak paringi terus, Jus. Sesuk bengi nek nderek kowe nek suaramu apik paringi meneh. Diundang Om 100. Nyanyi 100. Rasa percaya kuwi cangkem dolop kok tak percaya. Om 100 kena tekor aku. Iya. Atene piye go kabeh do Om. Iya. Ayo, dingeberke Mbak Anting, monggo. Yo, gerajakan Mas, yuk. Raja karya nyuwani
Wah, nyamleng. Hoi. Menggeh-menggeh aku. Aku iki jek enom iki mau apa kowe nganggo bengok apa iki mau? Ayo Banyuwangiran rek. Oh, ya radong kok. Mosok ya ayo Banyuwangiran. Aku cah wedok ya nembung rek barang arep ngopo. Sik. Ya. Mlotrok ta. Sone nek jarikane ning tageni sing kenceng. Ayo mudhar ora kowe. Wong golek dit ki angel padak kowe. Iya. Nggih karek nyeluk om kan entuk dhuwit, Pak De. Hah? Gari ngundang om kan entuk dhuwit. Kuwi sing duwe gawe peraturan sapa? Lah jenengan wau lho, Pak Om. Aku mergo lehmu bawa apik banget mau terus tak naik 200. Kuwi nggo tuku seragam 7 werna. Berarti nek ben dinten kula ngamen ten ngajenge griyane jenengan kula diparingi arta. Lupute tak kei dhuwit kowe dicletak kirekku. Kirekku gede banget kowe kira belambangan. Modar. Ayo teruskan mboten? Heeh. Nggih. Lungguh. Gerak cakar Banyuwangi raino piyengi sing tau sepi lanang wadon
Pundake ring, pundake yo. Pundake meneh. Terakhir, ayo pundake. Omongke komplit to. Mbak Orisa nembe pedal menika nembe gerbini. Iya. Lagi meteng tenan, meteng enom ya ora apa-apa. Sok bocahe men nek wedok dadi sinden nek lanang dodol bensin. Iya. Ora gathuk ora. Wis seniman. Yo. Ayo, Mbak. Podang kuning iki pamundutan sing paling akeh. Nggih. Diaturake. Yo. Nadyan nuju Temong peksi aja ngemingke mek nadyan ming peksi wae iya aja dimingke ya mak iya Neno alus manis tur merak ati neno nek neliti chatting-chatting ini ana sing lucu lho. Ana sing lucu. Ana. Aku ya marai guyu. Sopo? Saka Mas Jafar. Mas Jafar iki sapa? Mas Jafar iki biasane sok mijeti aku kuwi tunanetra. Oh. Aku oleh streaming kok mengikuti nonton streaming wonten ing griya. Nontono kae dhek rak ya ming peteng tok. Iya wong ora weruh kok ya. Terus goleki si podang kuning neno ibu bunga hingga lelo nyanding bisa
Harjo. Wah, akeh tenan edan tenan iki akeh tenan Pak sumpah iki. Tekan kono kae lho. Ha iya, Piyai Gunung Kidul iki nek karo wayang padha tresna. Iya. Kejaba saka kuwi ya bengi iki sing dinteni ora mung aku tok. Ning kepengin ngerti polahe sing do ngarani iki Pak Suno saiki nggawa sinden rada pekok ngono barang ya. Apa pekok? Heeh. Aku yo ning kene iki kepengin rene mergane arep golek wedhus, Pak. Apa? Golek wedhus. Golek wedhus? Yo, jarene modal 2000 entuk wedhus. Isih ra apa wedhuse? Modal 2000 entuk wedhus ki saka apa kuwi? Iya, jarene iki acarane kan iki macem-macem. Ana doa bersama, doane we apa macam-macam agama Islam dhewe, agama Katolik dhewe, Kristen dhewe, kepercayaan dhewe, wis macam-macam pluralisme. Ya, terus ana acara apa nyekar leluhur barang. Leluhur disekari. Piye? Leluhur disekari iki piye, Pak? Leluhur ki sing wis semari mbiyen, simbah-simbah mbiyen. Oh, simbah-simbah. Nek cara Jawa jenenge leluhur. Iya, lah kuwi ana kirab, ana ya apa jalan sehat barang entuk wedhus. Modal 2000 entuk wedhus. Aku kuwi nek menang le jalan sehat, entuk hadiah wedhus. Ora 2000 entuk wedhus, bakule modar. Iya. Ya aku pengen tanggo kanca ya mesake aku. Nek mun dhewe kan ana kancane wedhus lumayan. Heeh. Jomblong ngenes. Apa? Jones. Jomblong ngenes. Lah kowe golek piyai kene. Golek wedhus aku, Pak. Heh? Maksudnya golek piyai kene ben wong kene bali harjo kene. Dadi manten. Yo. Dadi manten. Ora lah sesuk aku ngenteni zonasi wae. Nek wis zonasi kok nak kawin dhewe. Zonasi iki maksudnya piye? Ya saiki sekolah nganggo zonasi ya lho, Pak. Dadine nek sekolah ya kudu ning daerahe ngono kuwi moro-moro ngeti-ngetine iso sekolah ning kono ngono kudu ning misale sing cedhak SMP ngendi ya mlebu kono. Lah sesuk suwi-suwi 2020 ki pernikahan ya zonasi. Zonasi piye? Dadi ngepek tanggane dhewe ngono. Nek wis ra kawin-kawin wis ndang le penting kawin ngono. Ya pinter, cah iki cerdas kok ya padake ya saya. Ya, ayo. Ya ora apa-apa nih ya karang saiki peraturane kaya ngono ya dinut wae. Nggih. Ya. Mencoba peraturan baru. Iki luar biasa iki Karang Taruna Baliarjo sing minangka dadi panitia-panitiane sing panjenengane iki para muda-muda sing kepengin
mengangkat budaya. Budaya, nah, benar sekali. Baleharjo iki direncanakan menjadi desa budaya. Keren ya Pak. Aku ki wis tau ning kene wayangan ning kene ning ora karo panjenengan sampean kowe kuwi. Ora. Dadi karo mbiyen karo ya rong kaya ngene aku bayaran 100 wis sak kloso karo ceret aku mbiyen wis komplit. Ya ora apa-apa ya. Ning kene yo ora kaya ngene saiki wis dadi kaya ngene dadi bentuk pendopone luar biasa. Iki ana backdrop apa jenenge dekorasi barang. Jadi nek apa ya ana videotron barang ki mau jare ana TV gede. Kuwi pemikiran cerdas anak-anak muda Baleharjo iki nek ra mergo kuwi ora dadi. Luar biasa perlu diapresiasi. Enggak cuman itu nih juga live streamingnya dari Baleharjo sendiri ada. Namanya apa tadi? Aku ora ngerti nek live streaming dari Namanya apa Mas tadi? Baleharjo. Hah? Sing seru. Hah? Ojol. Sorot media. Sorot media. Kuwi saka kene, kuwi makane kreativitasé desane langsung maju sama maju-majune. Iya, luar biasa. Sesuk kan Gunung Kidul dadi desa wisata, calonnya dari tempat pariwisata. Nek dari sekarang udah direspon sesuk sugih desa iki. Pinter tenan kowe, heeh. Aku ora ono tunone ngejak kowe iki tenan. Apa? Carane berpikirmu iki luar biasa. Aku ngakoni kono aku ki dalang ning lulusan SMA. Aku nek ora ngejak sindan-sindan sing uteke kaya kowe-kowe kuwi, iya. Otaknya, cara berpikirnya cerdas ngono kuwi cilaka. Iya. Lah aku berarti ngunggahke derajatmu to. Ora. Padake aja remeh kowe. Aja remeh dengkulmu mlocot. Oh jelas ya. Iya. Ya syukur. Ayo S2 kok ya. S2 yo mang. Sinden-sinden iki kabeh S1 kabeh, SSN nek Elisa iki luar biasa. S2 we psikologi tadi cara otaknya bekerja itu ya. Event apa wae mesti tak pasrahke dheke ana. Oh jujur wae, jujur. Kaya mambeng iki event ulang tahun Pancasila nang lapangan Jodok kuwi. Wah, ya sak lapangan full kae aku wis ha iki nek ora tak pasrahke sik cedhis kae wis ora. Apa cedhis? Cedhis ki apa letek? Cantik ning. Oh, cantik aku cedhis banget. Oh, nggih. Nek ora dapusi radeng. Nek ora tak pasrahke cedhis kae wis ora rampung-rampung. Sa ulang tahun Pancasila terserah. Google sa. Siap, Pak. Wah, bareng pentas ya dheke mengeluarkan kalimat-kalimat sing ana sejarah Pancasila. Wah, entuk aplaus mambengi. Iya. Entuk aplaus ning ngopahe ajeg. Lah iya ora. Ora apa-apa aku rela, aku ora apa-apa. Kuwi kan strategi marketingku. Sesuk nek aku wis payu ya wis dadah. Sorry, Pak. Loh, kose ora apa-apa. Aku ki ikhlas kok. Aku wis nyetak sinden piye pira wae. Wis saiki di streaming kowe aku ora wedi kok. Di streaming ora wedi nek ana nek sinden sing tak sebut kuwi anu rumangsa ora. Ya, kowe ngerti wiwit kae, wiwit Widayati, wiwit Cak Dikin kae. Oh iya. Biyen melu ngene iki. Saiki wis dadi wong tak lepas wis. Karir sendiri wit. Oh, kowe dine duit ra, Pak? Hah? Ora dine duit. Ora aku ora njaluk. Ora njaluk. Ora, aku wong derma kok. Wah. Luar biasa hatimu. Nek kowe sesuk nek wis pinter, kowe sesuk wis diarepi wong dhewe, wis wani pentas dhewe, silakan. Kamu lepas dari saya enggak apa-apa. Oh, iya. Mbak aku tak nyiptake meneh, tak gawe meneh. Iki si luwuk iki engko tak gawe meneh. Ya iki luwuk iki anting. Entong. Kentir iki yo. Dadi ora masalah. Itu hak sampean. Oh, enggak lah, aku ora bakal lali yo. Iki soal aku kan melu paseno iki panjenengan dapurane iki ne. Mergane memang beliau itu cerdas, aku mbiyen neliti, mbiyen yo melu ngene iki, melu nonton nganggo anduk barang paseno ngono. Melu dadi penggemar mbiyen. Saiki munggah derajatku dadi sindene. Sesuk yo meneh iso munggah meneh, tenang wae Pak, tak naik pensiunan. Rasa kuatir. Wis tak catet lho. Tak catet tenan kowe iki disekseni Kyai Baleharjo semene iki. Aku ngerasa kok sah, aku sesuk iki bakal saya tuwa. Grafik pementasanku saya medun, saya ora payu diganti karo sing enom-enom, sing apik-apik, sing luwih ditampa masyarakat. Hasuk aku nek upama diparingi umur dawa wis tuwa, aku ning kursi wis tuwek kae. Kowe liwat ngono tak lur wisa, ngono ming. Nggih, Pak, bablas iso tak sawat boto ndasmu. Ya paling ora rokok rong bungkus sesuk takne, Pak.
Aja rokok, aku wis dilarang merokok. Oh, wis dilarang merokok ya. Ya apa to permen-permen. Ya. Permen, aku sing tuku permen kowe sing ngemut dadine kabeh iki iso penak dirasake. Iya. Ngono ya, Mas. Ya, Ayo. minangkani pamundutan. Iki eneng pamundutan saka Ude penyanyi Pak Suratman. Ya. Ude Suratman. Ude Suratman. Kowe dicoba dites karo Kyai Bali Arjo saiki. Nek Napa kowe biasane niki? nyanyine apa lali janjine. Nggih, Terus Kangen. tembang kangen. Sinom Parijoto. Ya jelas, ra iso. Iso Jajal. tak tuntun, ora apa-apa. Nggih. Tak tuntun wong kowe picak. Ya tak tuntun ya. Apa pijak? Oh, mataku isih normal. Sing ora normal mataku kok sak. Ya. Belok mon nggih. Iya pelok. Suaramu suara luar ki suara pelok. Iya. Mbokne saka ngendi? Mbokne saka Sulawesi, bapakne saka ngendi, Sa? Carine saka Guwi Gembel. Kaya wedhus. Ora, aku ndak keloro-loro. Venezuela. Oh iya. Sip, anggere iso cara Jawa iki tembang Jawa tus iki. Nan, tak undhake bayarmu, yakin. Alhamdulillah. Heeh. Abang siji ya, Pak. Nan. Ku Ya. Jos tenan. Bangga aku yakin kowe ora asli Jawa ning bareng nyumbang Jawa kok iso malah ngungkuli wong sing Jawa asli. Nan, nenengke. Wong agung ngaksi. Ya. Kelakon manembang seno pati kang bapak ring ya pokoknya nganti selesai wes aku angkat jempol loro kanggo Elisa ya kepati ama kurang sithik sa pinapsu
agamane ya monggo. Eno terakhir. Luar biasa. Saiki kowe wis kuantes nganggo predikat sinden. Aha cengelmu ku mah. Jadine ning mergo nganggo sinom paricata kuwi. Lah ya kudu nek ming tembang kangen lali janjine podang kuning kuwi ora masuk kesenian Jawa sing klasik. Nek nganggo yo mas gones-gones kuwi ya wis sinden. Lah kowe mau apa muni apa mau gones-gones mau? Urung. Ki sinom ki tak resmekke kowe dadi sinden. Yes, ya berarti aku trainingnya wis rampung. Bayarannya mundak. Ya toh, Pak? Iki ra orang rembug bayaran to. Jarene nek ning predikatmu tak unggahke dadi sinden tenan. Oh, iya. Ora nganggo bayarane mundak, bayaran yo aja. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa dene. Kudu diterimake. Iya, lah bengi iki soalé Pak Lurah nalika rawuh ning nggon aku pokoke mengke Elisa dijak. Lah ya wis iki anu keuntunganmu ning kono kuwi mula ya bayarmu luwih gedhe tinimbang sinden-sinden. Oh iya. Tenane, Pak? Oh ya bagus lumayan sanggo nabung. Aku soalnya nek mangan ki yo melu tratak ngene iki lho, Pak. Nek mangan melu apa? Melu tratak ngene iki sesuk-esuk mangan ya toh. Terus turu nganti sore. Engko lek mangan yo ning kene meneh ning panggung. Engko sesuk-esuk mangan meneh. Ya wis ngono kuwi. Oh, berarti ngirit banget. Ngirit mandake po. Ya, mulane kok awake kok bicing kaya ngono. Ya ora apa-apa. Nah, saiki genti sing ngaturke sing gayeng. Ya, mau wis dibuktekke. Kok ae akeh banget sing padha ora percaya apa si Alisa itu bisa anu Pak, bisa nyinden cara Jawa Tulen. Oh bisa. Nah, iki tak buktekke lumantar streaming iki kowe iso sinom parijata. Sesuk ajar uler kambang, ajar kutut manggung, wis. Nek kowe melu dalang liyane wis beres. Ora usah dadak nyanyi lagu sing werna-werna, nyinden sinom parijata, uler kambang, kutut manggung bayare wis jos. Oke. Kowe lilo tenan nek aku melu dalang liyane, Pak. Heh? Kowe lilo tenan nek aku melu dalang liyane. Lah nek aku pas prei ra apa-apa. Oh iya. Ya cerdas iki dalang siji. Cerdas padha ora. Iya, niki kata sik menanti-nanti sinden-sinden yang luar biasa. Ono sing fans Mbak Ika, fansnya Mbak Tatin. Ya. Kabeh do request. Nanti diaturake. Ya, sing baku kowe sik satu lagu lagi. Ya. Oke. Heeh. Diaturake apa? Nganggo bawa sing kepenak. Engko terus tibake terserah apa lali janjine apa tembang kangen. Ya. Oke. Wow, sesideman wonten pamendutan napa? Ana. Nggih, niku mawon. Mau bengi apa Mak saiki? Ini barusan ada. Oh ya. Sesi deman. Ya, sesi deman slindro. Ya. Monggo. Wiwitane anderek sang peki eno pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha gedhe
Bendera terus kayungyan. Jos lho sa, kowe nembang sinom Parijata iki mau luar biasa. Pecah rekor lagi. Berapa ini yang nonton? Nek Dalang Sena digabung karo PBKS Live wis pecah 11.000 pemirsa seluruh dunia. Luar biasa, berarti bolongnya. Mau piro bolongnya? Iki 9.000 ngene dhewe. 9.000. 9.000 luwih Dalang Sena PBKS Live piro aku ora ngerti ning digabung sekitar 11.000. Luar biasa, Gunung Kidul dadi saksi Ki Bali Harjo. Sing nonton kabeh ramung sak Jawa ning sak Indonesia. Saka Aceh ana, Sumatera, Pulau Sumatera, Kalimantan, Sulawesi, Irian, Papua, tekane Nusa Tenggara, Austria, Wina, Italia, kabeh sak donya. Luar biasa. Wis pokoke marem ya. Marem. Apa tekan apa mang? Modar ora. Mula nek pas nembang ki ora ngoceh. Selendang kuning kang saking wukir Neno swara kurang pramana ning wasis Angung marang bendara Dyah Sulestya pijer ngincangake alis terus mangga terus tresno sesideman. becik monggo luwih becik batin ono timbang kepisahan Nena liwat kincanging alisku wasahang landa saling hatiku dan bos lingsir yoswaku aku kehormatan
Terima kasih Mbak